Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa kanthi materi pembahasan penilaian akhir semester. Nggih, lare-lare alhamdulillah lare-lare sampun garap soal pas kala wingi nggih. Kanti lancar, mugi-mugi hasilipun ugi sae amin. Nah, kangge mangertosi kados pundi lare-lare kala wingi garap, monggo dipun bahas nggih, mugi-mugi sedantenipun leres. Ngaten nggih lare-lare. Nggih. Menika wonten soal pas penilaian akhir semester kebudayaan Jawa kelas kalih. Nah, soalipun wonten gangsal welas. Ingkang Romawi setunggal pindah menika wonten wacan, nggih. Wacanen wacan ing ngisor iki kanthi teliti. Dadi lare-lare diminta membaca dengan teliti. Judule wacan bacaan nggih menika dolanan yeye. Wayahe prei sekolah Yono lan kancane dolanan ono latar omah. Yono lan kancane dolanan yeye utawa lompat tali. Yeye anggone dolanan kelompok. Piranti dolanan yeye yaitu karet sing dirunce. Ono sing dadi tugase nyekeli karet. Carane dolanan nganggo karet, yen bisa mlumpat, dhuwure karet bakal ditambah saka sak dengkul nganti sak dhuwure tangan munggah. Nah, menika basa Indonesiaan nggih. Dolanan yeye menika bermain yeye utawa bermain lompat tali. Waktunya libur sekolah, Yono dan temannya bermain di luar rumah, di halaman rumah. Yono dan temennya bermain lompat tali. Lompat tali cara bermainnya berkelompok. Alatnya memakai karet yang dironce. Dironce itu dikait-kaitkan. Ono sing dadi itu ada yang jadi. Yang jadi itu yang jaga. Tugasnya memegang karet. Nggih. Carane dolanan, caranya bermain gujungi karet, karet digoceki dengan sing sama yang jadi tadi, pepek pegang karet, nggih. Lajeng ingkang main yang bermain melompat, lompat karet. Nah, menika wonten aturanipun menawi saged lompat, nanti tingginya akan ditambah. Berawal dari sedengkul, dengkul itu lutut sampai nanti merdeka, merdeka itu kayak gambarnya ini ya. Nah, ini sampai merdeka. Jadi sampai tingginya sepanjang tangan. Nanti bisa lompat atau tidak menika wau. Nah, saklajengipun inggih menika wangsulana pitakon ing ngisor iki kanthi menehi tandha silang ana ing huruf A, B utawa C. Nah, menika tambahanipun miturut wacan nggih. Jadi jawabanipun miturut wacan nggih. Niku nomor setunggal, kapan Yono lan kancane dolanan? Nah, kapan Yono dan temennya bermain? Nah, A ana ing wayahe prei sekolah, di hari libur sekolah. Atau B wayahe istirahat sekolah, pas istirahat sekolah. Atau C wayahe sinau, saatnya belajar. Nah, jawabane inggih menika A wayahe prei sekolah. Lajeng nomor kalih, ana ngendi anggone dolanan, di mana bermainnya? Nah, A di lapangan, B ruang tamu, utawa C latar omah. Miturut wacan jawabane C latar omah. Latar omah itu halaman rumah. Nomor 3. Yono lan kancane dolanan apa? Yono dan temannya bermain apa? A. Bal-balan. Bal-balan itu sepak bola. B. Yeye utawa lompat tali. C. Cublak-cublak suweng. Nggih.
ingkang miturut wacan ingkang leres nggih menika B, lompat tali. Niko nomor sekawan. Apa piranti dolanan yeye utawa lompat tali? Apa alat bermain yeye atau lompat tali? A, tali rafia. B, tali kenur. C, karet sing dironce. Nggih, jawabanipun C, karet sing dironce. Nggih, nomor gangsal. Apa tugase bocah sing dadi? Dadi itu yang jadi ya, yang kalah. Kalah misalnya pingsut atau bermainnya tidak bisa lompat atau bagaimana itu nanti jadi, dadi. Apa tugase bocah sing dadi? A, nyekeli karet. B, mlumpat ana ndhuwure karet. C, nyanyi. Ini jawabanipun A, nyekeli karet. Nggih, menika Romawi setunggal sampun, sak menika pun lanjut Romawi kalih. Wene ana garis miturut katerangan sing bener. Dadi menika trap tangan lan sikil wektu nari, nggih, menika pun wenehi garis. Menika nomor 11. Nomor 6 nggih, nyun sewu. Nggih, maaf. Menika ngiteng, niku langsung pun tarik garis, jret, ngaten. Lajeng menika gambar silo ngapurancang pun wene garis jebret. Lajeng sembahan pun wene garis mangkundi sembahan menika. Lajeng gambar menika timpuh pun wene garis timpuh jebret. Lajeng terakhir ngerayung menika nggih pun wene garis ngerayung. Nah, sak menika Romawi 3 inggih menika wangsulana pitakon ing ngisor iki. Nggih, nomor 11 gaweo ukara pitakonan miturut gambar ing ngisor iki. Buatlah kalimat tanya sesuai gambar di bawah ini. Ini ana bocah lagi dolanan dakon. Kepiye nek gawe kalimat tanya? Gimana cara membuat kalimat pitakonan? Contoh saking wisrini. Bocah kuwi dolanan apa? Bisa, nggih. Utawa bocah kuwi lagi ngopo? Uga iso, nggih. Miturut bocah-bocah mangkeh wisrini koreksi, nggih. Napa? Lajeng nomor 12. Gaweo ukara dawuh utawa kalimat perintah miturut gambar ing ngisor iki. Dadi bocah-bocah gawe kalimat perintah sesuai gambar. Tulodo utawa contoh saka Miss Rini. Nggih, kalimat perintah. Misalnya iki jenengane Rini. Rini, ayo PR-e digarap. Saged. Utawa Rini, ayo sinau. Saged. Nggih, menika contoh nama nggih. Lari-lari garapipun kados pundi mangkeh Miss Rini koreksi. Nggih. Lajeng nomor 13 sebutno dolanan tradisional loro wae. Bocah-bocah diminta menyebutkan permainan tradisional 2. Tulodo saking Misrini saged yeye utawa lompat tali, nggih, saged dakon, nggih to? Saged cublak-cublak suweng, nggih. Saged napa? Sak piturut bocah-bocah nggih mangke ugi Misrini koreksi. Nomor sekawan welas, sebutno dolanan modern. Nah, nek iki tradisional saiki modern. Loro wae, nggih, tulodo saking srini, nggih. Tulodo dolanan modern contone mobil remote, saged spinner, saged boneka sing iso nangis kanggo baterai uwek-uwek, saged. Nggih, lajeng masak-masakan sing kanggo plastik menika utawa nganggo listrik ugi saged. Menika contoh saking Misrini mangke Misrini koreksi kagunganipun lare-lare. Lajeng nomor terakhir nomor gangsal 12. Laras gamelan ana loro, slendro lan pelok. Lengkap ana notasi ing ngisor iki. Nek slendro iki sampun nggih, nika bocah-bocah kantun melengkapi. 6 1 2 3 5 6 siji. Dadi yen slendro iku ora ana angka 4 lan 7. Nggih, dadi angka 4 lan 7 ne ora ana.
menawaning pelog menika wonten urut, notasenipun urut saka 1 tekan 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dadi nek slendro mas iki mau angka 1 lan 5, angka pelog ana 4 lan 7. Dadi nek pelog kuwi urut, angkane urut saka 1 tekan 7 ana, nek slendro ora ana angka 4 lan 7. Ngaten, lare-lare pembahasan saking Srini, mugi-mugi lare-lare angsal ilmunipun saking Srini nggih saged dipun uri-uri budaya Jawi lan bocah-bocah saged mangertos menapa ingkang misrini ngucalaken nggih saged nampi. Mugi-mugi amin ya Allah. Nah, sak menika pas wonten ing semester setunggal sampun rampung, bismillah mugi-mugi nilainipun saya sedanten. Pembahasan cekap misrini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.